Tahilu tahilu khibatu kholiyatin an nikah. Tahilu halal apa khibatu kholiyatin, apa nglamar cah wedok sing terbebas. Sepi mana terbebas an nikahin sanging status nikah wa iddatin lan status iddah. Tahilu halal apa khibatu kholiyatin, apa ngidbai utawa nglamar cah wedok sing persepen sing terbebas an nikahin sanging status nikah wa iddatin lan status iddah. La tasrihun ora kok halal nyeplosno vulgar terang-terangan li muqtadatin maring khitbah wedok sing lagi iddah wala ta'ridun lan ora ta'rid ora halal napa la ta'srihun li muqtadatin wala napa la ta'ridun wala napa wala sunaha alaikum fi ma'radin min khidmatin nisa lan ora ta'rid itu melamari apa iki soal bahasa Indonesia memberi isyarat tapi ora ceplos implisit ya eksplisit kecuali anu implisit ya lirat iyatin maring wedok sing ketolak wa yakhilu lan halal wala la tasrifun li mu'tadatin wala ta'ridun lan ora halal apa ta'rid lirat iyatin maring wong wedok sing rafi maka ija ana hakku zaujiyah wa yakhilu lan halal apa ta'ridun apa ta'rid fi iddati wafatin ing dalam iddah kematian kok gak mungkin jauh awal balik wa kadza wa ka jawazi ta'rid atau wa ka halali ta'rid al bainu tawi mutallaqah bain mutallaqah sing bain fil azhari ing dalam qaul sing mun titik. Terus intine ku nak iddah sangka mutallaqah rosiyah, iddah sangka mutallaqah rosiyah iku kabeh ulama ijma fi hukmi zaujiyah napa hukmi zaujiyah. Mergo sing diarani talak rosiyah iku wong lanang nolak bojone mok ping pindho, pokoke mungkin rosiyah napa mungkin. Lah iku di masa iddah iku kabeh ulama ijma iku fi hukmi zaujiyah. Mulane nak ning masa iddah kok rujuk iku tanpa nikah jadi napa tanpa nikah jadi. Dan misalnya ke megat bojomu tolak tuki, saiki megat bojomu tolak tuki terus seminggu meneh kowe getun muni rojak tuki selesai. Karena di masa iddah itu masih zauj paling berhak senajan wis megat, wong liya sama sekali gak boleh ngelamar, ya ora oleh ta'rid, ya ora oleh tasreh. Mergo ana kemungkinan zauj awal kembali dan saat kembali itu tidak butuh nikah. Jadi sebenarnya dihukumi fi hukmi zaujiyah. Terus kedua, andaikan zauj awal bar megat pertama atau kedua jeroti kok nyusuli nolak lain sah. Ya nyusuli tolak nambah itu sah. Mergo jek dianggap zaujiyah. Paham ya? Itu bukti bahwa semua statusnya masih apa? Zaujiyah. Bukti ini misalnya ke megat pisan, gak seminggu getun, wah semane cangon mau tak pegat pisan tambahin sitok. Dadi loro, tambahin sitok dadi telu. Nah, justru menambahkan tolak boleh itu bukti bahwa masih status zaujiyah. Umpama wis wong liya kan gak oleh. Layal haquha tolakun, adegan orang lain kan tidak mungkin ketambahan tolak. Itu disebut wa qulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah. Manane wa qulatuna utawi suamine mutallaqah rajiyah, utawi suamine mutallaqah rajiyah iku ahaqqu iku jek berhak biraddihinna kelawan baleni mutallaqah rajiyah. Manane ela haqqa li ghairihim, tidak berhak bagi liyane wong-wong sing azwaje napa muqtadah rajiyah, napa muqtadah rajiyah. Wis titik. Jadi wong liya ora oleh nglamar, cek nglamari tasreh, cek nglamari ta'rif. Nah, beda dengan iddahe wong mati. Jale Zaid iku mati, bojone rondo, terus kowe mlameri ta'rif nikah iku oleh perkarane gak mungkin suaminya kembali. Atau bain. Bain pun suami itu gak mungkin kembali karena untuk kembali kan panjang karena butuh mukhallil. Sehingga yang iddatul mutafa'an zawjuha bain itu boleh ta'rif fil khitbah, ta'rif fil khitbah mentite. Terus pokok intine ngene wae lah, iddatul radiyah, iddah sing radiyah iku padha karo hukum zaujiyah mun ijma' ulama. Karena tadi ada ayat wa qulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah. Kalau dia pernah terjadi semacam tarikh di Kanjeng Nabi, Hafsah ambek Ibnu Umar dan garwane. Terus rata-rata ulama tarikh darani Nabi tetap sempat tahu talak. Rata-rata riwayat itu tentang Hafsah. Apa? Pernah sholat tapi entah sekian jam. Gila itu nggak sampai satu hari. Gila itu sampai seminggu, tapi nggak sampai lama. Itu bukti ada roj'iyah, masyhur. Ketika Nabi mentalak Hafsah, terus Jibril datang entah sekian menit atau jam, gila itu nggak sampai satu hari itu. راجعها فإنها صوامة قوامة. راجعها فإنها صوامة قوامة. Makanya cara kula ya bener tafsir itu, tapi banyak ulama tafsir yang mengatakan tidak pernah Nabi talak, tapi kados secara tarikh pernah berbahaya kan seperti itu. Sebenarnya dengan Aisyah, cuma Aisyah belum sampai dilakukan itu. Yang penting itu Hafsah. Berbahaya kan apa يا أيها النبي apa إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. Terus ana mufasir yang darani عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا. Ana sing darani عسى ning kono iku kanggo Aisyah iku عسى, tapi kalau Hafsah iku wis tahu. Paham ya? Terus sajane sing apa? Sing ada masalah besar saat itu memang Hafsah dengan Aisyah. Napa? Hafsah dengan Aisyah. Nanti saya إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. Jadi napa? Ya orang dua itu. Kalau kalian malih, wong do salah paham. Jadi mutallaqah fi raj'iyah, apa mutallaqah fi raj'iyah. Kowe misalnya megat bojomu talak tuh, saiki dina Rebo kowe megat. Kan itu ada masa iddah kan, kayak tadi pagi ثلاثة قروء, apa? ثلاثة. Kalau udah peluru kan trennya tadi 3 bulan. Itu misalnya sak bulan balik ning gone ibu atau piye kayak getun, ya sudah mau muni rojak. Bahkan ada ulama yang ekstrim, ini anak ini mau ora muni rojak tuh kita di esok pegat bengi kowe secara sadar tidak sadar terus ngeloni, karena memang itu banyak ulama yang mengatakan حصل الرجوع, no? حصل الرجوع. Dan tidak ada ulama yang mengatakan itu zina maupun harus dihad. Meskipun jima kak cewek itu sing pegat, karena dari awal roj'iyah itu في حكم الزوجية, no? Dari awal roj'iyah itu في حكم الزوجية. Terus dua, seorang muslim nanti hubungan intim itu pasti ngira itu zaujahnya. Paham ya? Iya. Dan ngira zaujahnya itu عين الرجوع, napa? عين الرجوع. Jadi banyak ulama mengatakan menjima istri dalam status roj'iyah. Saya ulang lagi, menjima istri dalam status roj'iyah. Itu hampir semua ulama lah darah ini rujuk. Ketika orang awam-awam itu ya biasa kan, misalnya esuk tukaran pegatan, dia tidak tahu prosedur rujuk, terus bengi keluar pernah, ya sudah dianggap rujuk. Dianggap rujuk. Karena dari awal mutallaqah roj'iyah itu في حكم الزوجية. Eling-eling apa? Mutallaqah roj'iyah itu في حكم الزوجية. Itu maksud وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. Terus ana ayat ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. لو كانت هذه الزوجة في حكم البائنة atau في حكم أجنبية mesti ora ana ketentuan. Nanti ana ketentuan ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Di masa iddah roj'iyah, napa? Di masa iddah roj'iyah seorang zaujah masih berhak mendapatkan apa yang menjadi kewajibannya. Intinya itu kan hak khas aturan zauj dan zaujah. Paham ya? Itu nunjukno nak bener-bener masih في حكم الزوجية. Jadi mengalami cara fikih kan bojo sing mbok pegat roj'i jek untuk nafkah, untuk omah, untuk semua fasilitas karena في حكم الزوجية. Betul ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Paham ya? Jadi nah karena seperti itu akibatnya di khitbah apa? Orang lain sama sekali nggak boleh khitbah. لا تصريح ولا تعريض. Karena benar-benar masih milik suami awal ya. Maka orang lain sama sekali tidak berhak لا تصريح ولا تعريض. Nah itu wong mati kan nggak mungkin kembali. Nah itu wong liya oleh ta'rid. Bab disebut ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. وكذا البائن karena tadi untuk kembali kan susah bain karena butuh muhalil, makanya orang lain boleh ta'rid apa? Orang lain boleh ta'rid dan kalau terjadi nikah pun kan zauj awal untung. Anggap aja muhalil gak bayar, no? Iya. Lah, misalnya kowe nemegat bojomu bain, jebule getun kepengen balik, terus ana wong lamar kan, alhamdulillah ana sing lamar, namun orang pegatan. Tapi ya akeh sing tetep keterusan, no? Berarti wa tahrimu lan haram apa khitbat apa nglamar ala khitbatin man ing atase lamarane wong. Wa tahrimu lan haram apa khitbatun nglamar ala khitbati man ing atase lamarane wong. Soroha kang jelasno sapa man ijabati kelawan disembadanine man, man sing khotib, illa ini kecuali lan idine man sing soroha ijabati. Jadi kamane nak Zaid itu ngelamar Zainab, kemudian Zaid ngeklaim nak dia ditompo atau kamu dengar kalau lamaran itu ditompo, itu haram bagi yang lain lamar karena pelamar pertama ono ditompo. Jadi orang kok sekedar khitbah, tidak khitbah kabeh oleh kompetisi, tapi sing wis menjadi tertutup ketika ada sinyal diterima, itu orang lain sudah nah, sudah kan. Fa'il lam yujib utawa fa'il lam yujab disami nak yujib ya wali utawa keluargane zaujah walam yuradda fa'il lam yujab mongko lamun yajib mawon fa'il lam ngeten. Ini kan masalah kan kados niku lho, kados ayat apa aw ya'fal ladzi jadi nikah. Mongko lamun ora nyembadani sapa wong utawa fa'il lam yujab mongko lamun ora dikesempatan sapa man. Pokoke mriki masalah ini kok dia potensi diterima walam yuradda ya ora ditolak sapa man lam tahrum fil adhar. Jadi kalau masih netral ya gak jelas diiyakan ya gak jelas ditolak, maka lam tahrum fil adhar, maka khitbah itu tidak haram karena masih kompetisi milik umum, no? Milik umum. Apa? Milik umum. Waman tisapane wong ustusira iku dijaluki pertimbangan sapa man fi khatibin ing dalem wong sing nglamar. Maksudnya khatib ku objek, mriki khatib ku objek. Bahasa Arab pancen kadang ya angel, ya melok dibahasa. Fi teng mriki maknane objek, no? Objek. Jadi ngenten lho. Waman tisapane wong ustusira iku dijaluki rembukan sapa man fi khatibin ing dalem babagan ngomentari khatib. Jadi misalnya kowe di adik wedok dilamar Salam. Salam jenenge khatib, paham ya? Nggih. Terus keluargane adikmu atau kowe iku takok Badrun atau takok Habibie. Salam iku piye? Iku jenenge berarti ustusira fi khatib. Ini saiki posisi objek, napa? Objek, nggih. Posisi objek. Terus takono kanca-kancane iku ning pondok piye? Adikku dilamar iki cara kowe piye? Jenenge wa man ustusira fi khatibin. Iku wajib zakar wajib nyebut sapa man, man sing ustusira masawiyahu ing elek-eleke Salam, elek-eleke khatib. Dadi ono ngrasani wajib. Jadi kudu wae kayak wah bahaya iku. Angger wong dilamar iku. Wah, angger wong dilamar. Terus oh melarat tuh. Melarat pola. Wah, dine ra halem. Wah, lah dielek-elek kok. Lah dadi kena kepen dendam. Dendam sing Islami no. Iku nek ana kancamu nglamar. Tapi syaratnya kayak diminta lho, ya udah terus teko. Ngelek-ngelek iku jenenge fitnah apa? Fitnah. Ya udah, khotib berarti ke objek dalam konteks ini khotib objek. Jadi mana nih? Wong dijaluki rembukan tentang khotib, tentang calon khotib. Ya wae khotib lah wis khotib. Iku wajib nyebut masawi ben cawe itu ora dadi korban. Dadi wa manti sapane wong ustusira dijaluki pertimbangan sapa man fi khotibin ing dalem wong sing lamar. Iku wajib zakaro mongko kudu nyebut sapa man masawiyahu ing elek-eleke khotib, napa elek-eleke khotib, tapi oleh nyebut ya bisitke ning langsung bener, aja ditambahi ya sampah. Kecuali nyebut, wah, aja terusno mbak, niku elek wis roh, sing wedok wis elek. Niku melarat sing wedok jawab wis roh. Qur'ane ya ora lanyak wis roh, lan ngono terus ya ora masalah, oh. Sing penting apa? Disebutno. Mergo iso wae nglamari niki mun khatam, niki kan berarti bodoh nih, terang niku. Kok napa? Kok. Ke dalile ini kanjeng Nabi nate ada satu perempuan dilamar dua lelaki. Sing sitok Muawiyah, sing mboten Muawiyah ya Sultan boten. Sing sitok Abu Jahal. Kalau Muawiyah ku yang pondok gamane terkenal medhit. Wong medhit wak masalah. Medhit pol. Medhit kere. Sing Abu Jahal niku zamane pondok temperamental apa? Gampangane wong kira-kira kan kabeh mondok ning Nabi ning Sufah. Singkat cerita keluarga perempuan tadi minta saran, ya Rasulullah ini gimana? Jadi Nabi ku lucu. Dan Nabi ora tau ngrasani wong. Nabi ku terpaksa ngrasani. Iku nunjukno nek ngrasani iku wajib ning bab jejodohan. Nabi ngendikan kula cek apal hadis. أما معاوية فصعلوك لا مال. Dia beberapa Muawiyah ku kere ya, yakin kere. Oleh ini sing فصعلوك nang kere, صعلوك ku kere sing wis tok kanteng. Kuwi wis kere banget. Panggung yo opo itu ya. Kere apa. Dadi أما معاوية فصعلوك لا مال له wis kere, wis gak diblas. Padahal wong itu nganti dirabekno bapak itu kan ya setelah nafkah itu jauh. Maksudnya itu cara Jawa kan ben mentas oh. Jadi anakku tak rabekno ben mentas, ben gak mikir. Jebule ketemu wong kere. Wong tambah mikir wong loro, mikir wong cah sitok sitok wis berat malah. Misalnya wong fakir nak mangan akeh kan ya masalah kan. Kere nak mangan khayale ya akeh. Engko duwe kanca sugih-sugih, nambah menteri to. Aku duwe kanca Jakarta sugih-sugih. Mangan 30-an ing hotel itu ya wareg. Tapi nek bisa-bisa mangan 2 piring kok gak wareg. Jawabe tamune apa nang lho? Mbah, wong melarat pikirane banter. Akan-akan kok bener sih. Bener wong melarat mau. Wong sugih kan ayem, tabungan 1 juta, omah apik, pekerjaan duwe, aset akeh. Kan gampang wareg. Eh, dunia itu wareg apa? Wareg. Nak melarat. Utang wae, masalah akeh. Utang kan banter. Ini ora 2 piring gak. Oh. Jadi artinya kanggo mertua iki masalah kudu diterang. Kudu jadi bahaya ning ganas iki kudu diterang. Lan melarat-melarat kan akeh anake akeh. Ya mergo mau ora dihiburan. Melarat-melarat anake wae. Mergo mau ora dihiburan juga kan. Iso wae ndek bojo ayu ora sering jima kan hiburannya akeh. Delok TV ya TV-ne apik, ning ruangan-ruangan AC kan santai kabeh kok. Santai aku nggo mobil terus eling untuk laporan aset iki badi pabrik iki laba kan bengi cek sempat membukukan laba. Melarat kan gak ada kegiatan. Ada kayak melarat ku anak wae. Iya ta, zaman akhir. Wong melarat wong sugih anak akeh. Melarat ku eling-eling masalah. Ana anggere kowe anak akeh خشية أنه fakir. Jadi apa? Fakir zaman akhir. Jadi eling-eling. Jadi Nabi agak tahu ngerasani wong, tapi nyatanya ketika dalam konteks itu Nabi ngendikan أما معاوية فصعلوك لا مال له. Ketika وأما أبو جهم فلا يضع العصا عن عاتقه. Nah, Abu Jahm wong temperamental, ngalor ngidul nggawa tutuk. Maksudnya temperamental, sithik-sithik main pukul, no? Main pukul. Padahal juga ini kan sama-sama masalah. Wong wedok golek jodoh maksudnya ben makmur. Berarti kere itu masalah besar, no? Nah, wong wedok itu kan halus, ingin perlindungan. Jebule calon suamine Temperamen. Nah, iku nunjukno nak ngrasani wong sing sifate khotib ning cah wedok nak diminta lah, diminta iku wajib. Karena kita tidak ingin mengorbankan perempuan tadi. Ini apa ومن استشير في خاطب wajib ذكر مساويه, tapi tentu بصدق apa? بصدق. Takono kancane lah kemana. Takono kancane sing ora kompetitor. Wah, takono kompetitor ya. Tenang apa? Benar. Ojo takono cah khusuk lugu ngrasani haram terus nggih sae. Napa apal Quran nggih. Wah, ya nyoro apa? Nanti wajib yo ngrasani legal gini Pak. ويستحب lan den sunat napa تقديم خطبة تقديم خطبة ya. Kok iki teman. ويستحب lan den sunat napa تقديم خطبة. Apa dhisikno khutbah قبل الخطبة sedurunge lamaran. وقبل العقد lan sedurunge akad. ولو خطب umpama khutbah sapa الولي wali فقال mongko ngucap sapa الزوج الحمد لله والصلاة على رسول الله قبلت. Jadi بين اللفظين atau بين الإيجابين. Jadi misalnya أنكحتك وزوجتك كذا وكذا terus jawab engkek muni الحمد لله والصلاة على رسول muni قبلت. صح mongko sah النكاح nikah على الصحيح. Mergo gak dianggap fasil. Ya, tapi umumnya wong kang lakoni iku mergo resiko jangan-jangan itu fasil apa? Pemisah antara ijab dan kabul, paham ya? Tapi ini angsal, tapi ya resiko nopo? Resiko بل يستحب ذلك. Terus dari Imam Rafi'i بل يستحب ذلك, bahkan muni الحمد لله والصلاة على zati أنكحتك وزوجتك terus ini الحمد لله والصلاة على رسول الله itu صح nikah على الصحيح dari Imam Rafi'i على الصحيح بل يستحب ذلك. Balik disunatno apa ذلك mungkon-mungkono قول الرجل ke قول الزوج الحمد لله قلت الصحيح لا يستحب. Nawawi yo lucu قلت الصحيح. Oh, sangka tok. Maksudnya mau nanya apa wiridan wiridan kapan-kapan nak kena gaya tok akan teka ada wah. Dari mau nanya cara aku setuju Imam Nawawi gaya tok biasanya ora wiridan bareng didelok wong akeh. Ya padha karo engkek to. Kan akan teka mesti didelok wong akeh. Barang angkah suka wonten biasane ora tau wiridan, alhamdulillah. Pas kok pintu ya sangka tok dari Imam Nawawi as-sahih la yustahabbu. Oke, aja muni ngene, Imam Nawawi wong wiridan kok ora oleh. Wiridan kan liyane akeh. Wiridan nek wayahe kulo lha opo. Cara kula setuju Imam Nawawi, ini bener Imam Nawawi. Engkek cara kula apa? Engkek. Balik khotib iku balik mubalig. Arepe wong akeh nek nangis, ben nangis ning kamar kena. Aneh-aneh. Tapi ya oleh, nak oleh ya oleh, tapi yo sing jamin nek iku ra akting sapa, kan ra jelas napa. Bener Imam Nawawi la yustahabbu no. La yustahabbu. As-sahih uta sing sing la yustahabbu ra sunat apa ikilah qaulu zauji alhamdulillah. Malah dawuh Nabi fa in qala mongko lamun dadi kesuwen apa adzikru dzikir al-fasilu kang dianggap iso pemisah, maksudnya bainal ijab wal qabul malah lam yasihha mongko rasa apa nikah. Alhamdulillah alladzi zawwajani ya Allah wa ankahani. Wassalatu ala rasulillah ala disanan nikah ini sebagai muni qabul itu malah rasa. Apa? Fa in qala al-dzikrul fasil lam yasihha. Faslun inna masih wa min sini sab anika hunika bi ijabin lan ijab wa di ijab bisa wastuka au angkah tuka wa qabulun bi ijabin wa qabulin an qabul bi ayakula kamar ngucap sapa azauji saud azawastu mampu kawin ingsun au nakah to nikah ingsun au qabul tu nikah atas ijab itu sama-sama sore bil qabul. Wa yasihu lan sapa taqaddum lafzi zauji apa oleh ndisi lafati zaud alal wali ing atase wali. Misale zaud muni zawijni ya wali, atau wali muni zawastuka, kanggo ya sawa taqdim lafzi zauji alal wali. Wala sikulan ora sapa nikah illa bilafzi tazwiji kelan kecuali kelan lafat kang diiku tazwij awil ingkahi utawa lafat ingkah. Jadi lafat nikah itu terbatas sekali ben sore. Karena nggak mau resiko dengan kinayah atau ta'rid harus sore. Nah, gak dalam yasikha kabeh. Wa yasikhulan sapa nikah bil ajamiyati kelawan bahasa ajam bil asal. Jadi bahasa ajam ya sah. Ijma' ulama. Jadi meskipun nikah sebagian tak abuji tapi tetap sah nganggo bahasa apa ajam. Nah, kalau kula malah sebenarnya gini ya. Semuanya Indonesia mau negara entek. Sajane cara kula dalam konteks Indonesia, angger gak kawasan santri itu malah sunat bahasa Indonesia terus. Asal gak kawasan apa? Santri, karena resiko syahid ya dalam disiplin fikih kita kan fa inna syuhud la yattali'una 'ala niyat. Saksi itu tidak tahu niat. Dan saksi itu mempersaksikan pernikahan. Kalau bahasa Arab kenemenan kan malah ra paham, no? Jadi cara kula nah, dalam konteks Indonesia itu sunat bahasa ajam, bahasa Indonesia. Kecuali daerah santri kalau Narukan, Medan, Sarang, daerah-daerah santri. Karena resiko, cara kula itu resiko. Pemeneh omongan ini kurang ajar wis nyangoni ki 20.000 bahasa Arab mahar nganggo umur lahir cah wedok iki. Kulo nganti keselen. Kulo balik takoki Ustaz Jakarta Jogja kon bahasa Arabno 1982 87. Perkarane bojone lahir misalnya 1987. Akhirnya duwe ya, kan duwe. Bimahri alfin, mungkin sing kiai belum mikir. Oh, sekali kalau ngomong nyangon, ngono mulane muga-muga nabgatan iku gak baro. Nek kae ku seneng kok ngel-ngelo wong. Sing ngel-ngelo kiai sing ilmune pas-pasan. Wah dolim napa? Dolim geman ngono. Pokoke paham yo geman. Dolim berat ya, ora terima dolim berat. Lah sing kene tak omongi bahasa Indonesia ora wis aku isin Gus kula niku kiai. Sing kene padha dene bareng dijaluk iku isin. Lah bahasa Indonesia wis isin jare apa? Iya. Iya. Bahasa Arab ku angel tenan. Hitungan sak usah sewu. Bahasa Arab aturane kan beda khusus yo. Bahasa Arab. Bahasa Arab ku paling gak konsisten. Nak ana lafat murakkab iku pecahan sik nak ning Asyariah. Untuk nak ning mi'ah iku gedene sik. Ning kan beda-beda. Misale kowe muni apa? 11. Ahada berarti apa cilik sik. Ya. Tapi nek wis 20 iku gedhe sik. Khamsun wa isruna. Apa isruna wa khamsun? Khamsun. Ya wis bener. Saiki nek tahun 110. Sanata mi'atin wa asyrin gede sik. Ya. Nah, bahasa Indonesia apa? 11 12 ya cilik sih. Eh? Iya, cilik-cilik. 2 sampai 11 kan? Tsani asyar. 13 tsalisa asyar. Saya kira nak 110. Bahasa Arab itu. Mi'atin wa asyrin. Saya nak 1972 berarti sanata apa bimari alfin. Terus apa? Sing seterusnya apa? Wa tis'in. Terus wa asyar kono. Apa wa asyrin wa tis'in? Saya kok nggak kiai. Kayak pecahan sih atau apa wasnataini wa tis'in itu pokoknya pecahan sih. Nah, sing dunal mi'ah iku pecahan. Kulo nganti lali kalau jumlahnya. Karena terang lewat telepon, kulo kan ya pinter bahasa Arab, bahasa Arab. Ampun Gus, tulis mawon. Akhirnya tak tulis ning SMS. Lah, cara nikah ini mesti jam mesti delok kiai. Aku langsung bingung, muga-muga nikah ora barokah. Lho, nak kaya artis ning Masjid At-Tin sumput nyangoni niki ini 10 juta kan. Sing akad tok sangoni 10. Iku kangelan dikit ra masalah. Iki trimo kiai desa sing 20.000 100.000. Isin bang kalau ketemu aku ini sarang. Ya itu kan isin. Nah, menurut saya lebih gak barokah lagi begini. Saya itu oke lah, itu masalah kiai ini sing engkek. Ini kayak lebih gak barokah lagi itu ada potensi nggak sah karena syahid itu tidak paham. Itu lebih buruk lagi ihtimal itu. Karena syahid itu tidak paham. Padahal syaratnya nikah itu syahidnya itu lebih buruk lagi kalau pakai kemungkinan. Paham ya? Nah, ini saya kita akali, kalau ini fatwa terbuka pas ngaji-ngaji itu. Ah, akali wae akali, akali dia dua itu kok meja terus dimari hadih udah hadih. Ah, kok mikir bahasa Arab bareng wae. Ya, jadi kita tak warai yo nek ana calon nang engkek yo. Lah, kowe ben iso bahasa Arab isin wong alumni pondok, paham yo. Dapat meja terus apa? Udah hadiah. Bisa. Kan nama hari hadir kan cukup isyarah hadi. Udah ada sowan wae. Nah, nak jamin juga barokah nih kan. Ngel-ngelo wong tetep barokah. Sesuai dawuh Nabi la dororo wala dirar. Wong dekne sing seneng kok ape ngel-ngelo wong. Aja bojone lahir tahun pira kene apa urusan. Ora dadi kiai ne niku bojo kula lahir ra kok. Ngono ku mari dolen, urip kok ngel-ngelo wong mari dolen. Wong kula ngundang santri kowe ra wani, urip kok ngel-ngelo wong. Ribet ten, urip ngono ribet. Ngundang wong wis ngel-ngelo, jajal wong sing mbok undang nikahmu iso wae wong pegawe, ono sing wae ngantor, wae ngantuk, iku wis ngel-ngelo wong. Wis ngono bar sing di ngel-ngelo kiai. Nek kiai iki wali tenan ngel-ngelo wali dosa gedhe. Nek kiai iki pikir ngel-ngelo pikir ya dosa gedhe. Ayo apa neh? Nek kiai ini Habib ngel-ngelo Habib ya dosa gedhe wae, kurang apane? Mau dolim kabeh. Mau dekne ape melankolis ngenang lahire bojone. Sing ngenang kan dekne tok, lha apa wong liya kok. Kon ora barokah saja men. Tapi kaya aja fatwa terbuka jamu wong akeh. Kula mergo korban sing dikongkon beberapa kali iku santriku, kan gak iso terus tak kok kula lah melok korban. Mulane kula berak, nek kowe ngritik mbok berak mbok ora, nek kula berak wong kula ya korban melok. Ya tak warai. Iya, so kok duit pecahan-pecahan jadi ijol ning BRI. Kan bentuk duit pecahan, pecahan raja itu duit nanti ijol ke BRI. Tapi apike ya ngono dirias didakok ning ngarep, pancen ya ambek pamer. Tapi itu manfaat no, didakok ngarep manfaat no. Di mari. Ya tak warai. Terus kedua fatwa kula ngeten. Ya nak kepengin samud ma'aleh, kula beberapa kali kula nate nek ana teng Narukan, teng Mbak Boyo, teng Tuban beberapa kali. Ya nak kepengin kisah ngene carane. Bahasa Indonesia sik isyad nafsi, napa? Salah di bahasa Indonesia sik isyad nafsi. Kula nate nekani nikah di orang-orang nasional, ketara banget arek iso bahasa Arab. Wong yo do celananan, pokoke wong ketara banget. Hadirin niki kula dikangge nikahaken waline, niki maharipun ini pakai bahasa Indonesia, detail pakai bahasa Indonesia. Pak saksi niki pun sekseni nggih nggih. Nah, terus lah zaute ku engkek yo bahasa Arab. Nah, itu gak masalah karena sudah di Indonesia kan sehingga isyadnya itu paham. Karena kalau semua bahasa Arab min awalil amri kalau sahidnya nggak paham itu masalah. Paham ya? Jadi mulai kalau suwun. Kecuali daerah santri kayak naruhan, banyak-banyak itu gak masalah. Kalau gue masih ora paham lah kan ngerti alfin 1000, cek ora lek krungu-krungu, nah itu apa? 1000. Mau rupiah, mana nih rupiah kan iso krungu-krungu. Tapi nak daerah-daerah abangan kan, tapi itu resiko. Nek kula kali ngoten, dadi napa, iddat nosik nangge bahasa napa? Indonesia. Terus ketiga, ada potensi kita ini lupa. Lupa. Jadi beberapa kali saya menyaksikan, ya tahu ngelakoni. Misalnya kiai itu kan biasanya mewakili wakilul wali, no? Misalnya أنكحتك وزوجتك misalnya بنت فلان الذي قد وكلني. Kadang manusia muni mewakili, paham ya? Tasreh karena kiainya tadi kan tidak wali, no? Kiainya tadi kan tidak wali, tapi wakilul wali. Dan itu sering lupa bilang بنت فلان الذي قد وكلني atau mewakili. Ya, itu sah apa enggak? Ya, itu masalah. Sehingga solusinya adalah kita isyhad dulu. Apa? Isyhad dulu. Nah, isyhad itu imma kamu sendiri yang memulai isyhad atau saat taufil sorihan. Makanya menurut saya kiai Indonesia itu hebat. Nah. Di Indonesia kan apa kan? Ketika taukil itu kan musyahad, apa? Musyahad. Misalnya Pak Yai, saya memakilkan ini menikahkan putri saya gini-gini kan disekseni, apa? Disekseni orang banyak dan pakai bahasa Indonesia, apa? Lah ini nanti kalau si kiai tadi kok lali, misalnya أنكحتك وزوجتك بنت زيد بمهر كذا حالا, lupa kalau bilang Zaid itu الذي قد وكلني, maka itu tetap sah karena ketika taukil musyahad, apa? Musyahad. Ketika taukil Musyahad. Itu penting. Jadi Indonesia itu menjaga di sekian kemungkinan kan. Umumnya Indonesia kan kalau kan kiai bolak-balik ngelakoni, jadi kan waline itu kan mesti taukil isyhad, taukil musyahad, apa? Taukil Musyahad. Jadi taukilnya disaksikan kan di depan umum pas apa? Pas yang repot kalau wingi teng daerah Tuban, si wali itu sadar nang sadar iso mikir. Tapi ra iso omong, tapi sadar waduh mati Allah. Kakak kandung itu gagah ya itu. Lah si naib itu berpikiran sudah intikal di dalam apa? Intikal di dalam. Ya, saya ulang lagi, pikirannya daerah situ, iya, pikirannya itu intikal di dalam. Bapak eloro eloro. Delalah kula nu menjen barokah menawa barokah ulama-ulama di sini kula akan barokah. Aku kepikiran. Ono sing janggal. Padahal itu nyuwun sewu dirahasiakan sama keluarga, agak-agak dirahasiakan. Kula datang posisi mau disuruh diminta ngatakan. Jadi kula firasat kula gak enak. Kula tanggung. Terus ada bapak, terus bapak itu terus imut, ya terus eling nak putri nabi nikah dia eling. Hanya secara disiplin wilayatul wali itu tidak insilap atau tidak insilap, tidak tercabut apa? Tidak tercabut. Terus kalau petui kamar terus tak takoki, ya lisane wis kamilan kabeh, terus tak takoki. Wonten sing biasa ngomong sing tetep paham dengan lisan ini. Dia sak keluarga ngertos dan ya sudah, terus takon taukil ke saya dengan bahasa-bahasa sing ma'rufah indahum, no? Ma'rufah indahum meskipun petat kan kalau bagi apa keluarganya kan apapun pelone kan tetap paham. Mereka hati-hati ya sih. Apa ya? Makanya menurut saya pilihannya bab nikah itu dua. Satu, kita ikhtiyat ala madzhab Syafi'i atau kita tabakhur fi kullil madzahib sehingga jagani nak ono sing salah dalam status Syafi'i kita sah di madzhab lain. Nah, kasus ning Jogja sing tau takono Pak Run kasusnya luwih aneh meneh nang. Dadi waline iku ora edan, wong kiai. Jazab. Jazab ora ono fikih. Dadi agar tiang ditakoki ini kisah nyata ya. Agar tiang ditakoki. Wong ngalim, bapak iku ngalim iso ngaji. Ya sok gue lah pedutan-pedutan pondok, gue tau pondok. Bilang apa? Nek takoki, Pak, sing wedok iki biasa lah nyun sewu jenenge kita kampus dan ya untuk pacaran. Sing wedok ya sadar nek bapak iku masalah. Nek takoki, Pak, kula badhe nikah misalnya tapi jawab kok pancen ora gendeng saya. Jawab لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Lah terus iku. Lah untungnya kakak kandung biasa ngaji kula, kakak kandung biasa ngaji. Muatan. Nah ning gone bapak ke karuan kan sing karuan majnun kan mlebu bab sulibate dilayah. Maksudnya mosok kiai barani. Majhumah. Makanya menurut saya syarah itu penting. Syarah itu penting. Mulane ilmu ilmu di syariah majnun au mukhtalun nadhorin utawa rontok. Mulane kowe dhewe wali misalnya kaya kangkang kok sepeda anak wedok, iku rawan gak salah. Mergo waline iku mukhtal. Jangan wis error, no? Error. Iku nah error kan intikal wilayah. Intikal. Mulane kowe nek metu kok resik iki rontok nopo. Gak sekali rontok iki akate mas. Masalah. Jadi majnun au mukhtalu nadhar. Ah itu bingung. Bingung. Ya tak akali sebelum mereka. Nah kakak itu tahu mondok. Tahu. Jadi dia bena yakini anna abahu jawali wa bena yakini wis intikal. Kita tahu mondok di jatuh. Itu terus niki intikal teng kula napa tetep tak. Yes ngene ae. Kowe konsultasi ya mbek naib, mbek waliul amri. Engko mergo pikiranku sederhana nah, kelebihane naib atau waliul amri. Iku golek madhab sing ngesahno iku luwih gampang timbang proses intikal akrab ilal abad. Kok apa naib waliul amri. Akhirnya dalam naib itu rodok kacau juga, dekne ngotot naib itu intikal ke dia gitu. Dari awal itu cara dekne intikal ning dekne. Mergo dekne pakai kompilasi hukum Islam, pikirannya dekne ngono iku wis intikal. Wah, mata. Ya, tapi walau bilala terkendali karena naib kenal kula terus kakake ge kenal kula. Yes ngene ae. Apa? Lah padahal ning fikih ning bab ngene iku angel. Angele ngene di fikih itu unik. Jika ada seorang itu mukhtalun nadhorin dan saatan wira saatin iku diuntudhira ifaqatu. Terus dia tetap jadi wali fi khalil ifaqah insilabul wali fi khalil junun. Ning fikih-fikih kan. Tapi masalahnya kan ngene namanya, dhisik nikah dhisik kan kiai, kayak kula ini misalnya kiai. Setiap saat tuh nikah anak dikasih corong dhisik. Jadi misalnya kiai kok ngaji ini terus santrine pinter terus diundang cung kowe tak nikahno anakku gitu. Sing sing ngaji kan dhisik gampang ae. Sehingga dinteni warase iku gampang, saiki gak nikah iku akate ana tanggale, ana jame, ana undangan. Lah dalam pas undangan ra mari lho. Tapi mbok salbul wilayah tau mari. Jadi ku bedane konteks dhisik mbek konteks. Nah dhisik enak. Sampeyan delok entah tabir fikih, nek ana wong kadang waras kadang ora, koyo kangkang kadang waras rego, kadang ra waras gulingan. Iku kudu tutu sira ifaqat dinteni pas waras. Nah pas waras iku kembali hak walinya. Pas edan insilal. Lah iku kan kon ngenteni. Napa? Ngenteni. Lah ngenteni piye zaman saiki wong ana diteng jame ana, nek ana undangan ana kan kudu jelas. Nah dhisik iso enten-entenan iku. Akhirnya ya ngene ae. Wis tetep akad jame jelas, yen tadi bapakmu pas waras lalah. Engko pokoke pas waya akad bapakmu tetep takoki, Pak, kula aturi jenengan nikahi putrine jenengan. Tak terang jawabane jalan amal. Nah iki tak panggil Pak ngene, Pak. Waline kuwe tapi wali akad tak kon tauhid. Dadi engko aku sing matur pangeran. Nek pancen cara pangeran waline wali akad ya kakake wis tauhid. Nek pancen cara pangeran waline jenengan jenengan sing ngakad to. Wis iki wis kompromi. Akhire wis diakadno wali. Kakake yo sing niati wali nggih Gus siap. Tapi tetep pas iku bapakmu tak takoki. Takoki pas sampe akad takok. Pak sepundi Pak. Mergo pas iku nak waras, iku tetep dekne wali. Lho jelas kabeh ulama ijma iku nak pas dina iku saat itu kok waras, dekne tetep wali. Lho coba gak walinya karena apa coba? Darane edan ra edan wong apal ana amaluna walakum amal. Lah darane ora edan, ora anake rabi mok mlokang aku saenake dhewe ora. Seneng, nah kowe kepengin wali ngono ora apa tak golek. Jaluk-jaluk. Seru no. Jadi wali ku yo wali yo repot wis. Iki juga wonten mboten nate ngene anak kula nate maca teng ana. Masalah wali. Angel kan masalah nikah ora angel. Lan iki kula suwun iki tak waca pun rungokno mawon. Wa mata kanal aqrabu juga di hadis sifat misale ihdan. Fal wilayatu lil abad wal ikhma in kana la yadumu ghaliban untu zira ifaqatuhu. Wa in kana yadumu ayyaman untu zira. Lha pancen dene sekali waras kan ya wali tenan. Ya cek ijma, cek muhtalun nadhar, pokoknya dinten-tenan no. Terus wa qila al wilayah lil aqad. Ya ono ulama yang darani al wilayah lil aqad. Makanya tadi kakaknya tetep jongko itu ono potensi wali, corokil, apa? Iya. Paham ya? Lah sing sitoke wali, apa, hakim yo ono potensi dadi wali. Biasanya khilaf ulama nek ono wali abad masalah, nek ono wali akram masalah, khilaf ulama imma ono sing darani apa? Intikal ilal hakim wa imma ono sing darani ke wali abad. Dan konteks ini dulure lah, rata-rata bapaknya kan wis mati. Jadi wali kan abun fa abuhu, paham ya? Tapi kemungkinan nak abun abun itu berarti baik kan wis mati lah, biasanya rata-rata wis mati. Makanya gampangannya kayak kulo kan wis langsung intikal nang Hasan kan. Tak jadi urutannya gitu kulo terus Bandur Salim, tapi bapak kan karuan pun kapundhut kan. Angel angel. Nah, terus ana masalah mana walimu rata-rata kan fasik. Wala wilayata li fasikin alal madzhab. Itu ya repot. Nah, padahal rata-rata walimu kira-kira fasik toh. Fasik. Lah terus ternyata walimu juga sing nikahno beda dia anak. Sing rumah sira nikahno. Lah nek iku fasik rasa nikah untuk Indonesia. Nah, jare bangun aku tuh kula. Kalau ngono iku ora payu ning Indonesia. Sah kabeh. Tahu tak kok iya. Nah, boten ikhtiyat. Yo justru itu ikhtiyat dari kamu. Gak kok sakit. Lah kan darah di Indonesia zina, ada darah di fasik sah. Kowe darani rasa iku artine ngukumi wong sing nikah-nikah iku zina. Zina. Kabeh perkara ne wali ne fasik. Zaman aja ora fasik so. Nah, dia ini rada mafia politik. Mbok sing mafia politik dukun. Engko misale sing hafid zaman Rabi yo ngedol hafide, padahal hakikate gak hafid. Iku ya fasik. Jual alumni bangun. Maksudnya bayangan mertua alumni bangun kan alim, jebule ora alim. Kan ya bodoh nih. Iku ya fasik. Fasik kabeh zaman akhir sapa sing ora fasik, kabeh ora raine. Modus piye wae nek ora fasik. Ayo kowe. Ayo kepen roh ini. Kowe zaman nikah nganti bojomu gelem, mertuamu gelem, mesti jangan murid Gus Pak Hafid. Kowe ora tau ngurusno. Menikmati kesalahpahaman. Wah, terkenal murid Mbah Mun tamat MGS. Mesti bayangannya iso maca Mu'in Wahab. Ketika diyakini ngono, kamu tidak pernah meluruskan. Paham ya pernah yo, ora pernah. Oh, fasik kabeh. Mulane wis kita kudu nganggo kaul fasik nek ana sah, apa? Sah. Sahid fasik ya sah. Wah, sah kabeh. Penting ana resepsi nikah, kudu gak digondol wong. Zaman akhir no. Zaman akhir. Jadi eling-eling kula suwun jenengan jenengan dadi kiai. Rata-rata niku. Lan kula kagum mbek Mbah Mun. Mbah Mun tuh paling akrab itu ambek naib. Sama-sama pejabat paling akrab. Ini kalau sama roh naib kan biasa sowan dulu, sewan bikin biasa, ya akrab ya. Karena mangangel naib itu, karena tadi ini menangani nikah, sing kalau salah itu taruhnya zina dan tidak zina. Makanya sebenarnya akrab ya, kalau ya akrab. Hampir naib tengah sana itu akrab. Karena mesti ada masalah yang di luar normal. Apa? Iya. Kasus yang sering ini kita iling dan ngerti. Sing kasus yang sering itu gini. Itu di mana-mana, cuma kowe ra kiai ra pati roh. Utawa jeneng ora peduli, dadi ora roh. Sing kasus sing akeh ngene dia iki. Dadi cah wedok iku rondo. Perawan kan jarang pola ya, pola jane rondo. Cah wedok iku rondo nang rondo wis suwi, terus nikah siri ambek Badrun. Wayane wong Madura lah. Masyhur. Pas wayo iku sedine kafi mbek salam. Segi bayaran. Anggane ora roh ngerti-ngerti jare nikah. Ngene ku hotel ngene terminal ya ora roh pokoke. Badrun ya wedi zina tapi butuh babon akeh. Biasane kasusnya kan ngono iki sing wayo kan yo mau zina tapi yo mau pati konangan, paham ya? Yo repot yo mau zina tapi yo mau pati konangan. Nah, singkat cerita. Tapi itu iki ma'ruf bena jironiya, saya ulang lagi ma'ruf bena jironiya, ada disebut Badrun. Sebenarnya nggak masalah, ini ma'ruf. Paham ya? Karena ya dia orang solihah jadi nggak dituduh zina. Singkat cerita, si Badrun ini pecundang. Pecundang itu la yutalik, ya wala yulazim, wala yunfik, wala kada, wala kada. Pokoknya fata darwa kalma ala kalau darwa bahasa Quran apa fata darwa tambah kan tidak gelem. Nafkah normal ya. Nikah siri tanpa data kena iddah. Barang cawe itu iki mangkel bebas terus kondo tonggo-tonggo bareng wis suwi ra rono. Saya ulang lagi wis suwi ra rono kondo tonggo-tonggo nek wis dipegat. Paham ya? Terus cawe itu iki seneng muna njuk rabi resmi. Saya ulang lagi sing. Nah, itu kan bingung. Gus, kulo niku anak kiai dari naik kode kulo. Kulo niku anak kiai. Kulo nak nuruti hukum formal tak rabi nemu ora masalah, ora ono data nak rabi. Badrun. Paham ya? Tapi masalahnya kulo roh tenan dari tonggo-tonggo dia saya iku rabi Badrun, apa wis dipegat ta urung kan masalah. Dan nuruti hukum negara langsung rabi Muna kan nggak masalah, terus standar negara ora ono dokumen. Ini kan statusnya kholiyah. Cara negara. Tapi nak cara hakikate fikih kan muzawwajah. Apa? Bisa suami. Cara jenengan sepundi? Nah, padahal nak nganggo ora roh, al aslu ya ada mutolak, wong nikahe ma'ruf, sementara tolaknya tidak ma'ruf. Sehingga tidak tanggal 10. Tanggal 10 setuju. Jadi cawe itu bareng takoi, mungkin cawe itu anak itu. Oh ora, Pak, kula pun dipegat. Lah, bukti napa nek dipegat? Wong sing nglakoni iku kok jenengan sing takok bar. Matane wong Jawa. Mulane wong nak wis melarat, bulet tuh tambah baru kae mergo sing kelon dekne, sing tau rabi dekne, bareng ana masalah ngel-ngel wong. Lanjut kemana ke seban rabi ngel-ngel wong akeh. Terus kowe bahasa Indonesia terus mahar ya. Nak kowe ngel-ngel tak warai, gak kok meja udah kuat. Wong ngantene kecewa ora Allah. Mergo ngantene iku kepengin disebut tanggale sing wedok. Kecewa ora Allah. Soalnya ngel-ngel wong lho. Akhirnya. Nah, kalau seperti itu solusinya gimana? Kita mau tidak mau pakai fikih, fikih konvensional. Memang al aslu ya tetap ada mutolak. Meskipun kita punya solusi ya sebenarnya. Ono sing kena baju. Ono terus tonggo ini biasa dari kok itu dipegat tau. Ora dipegat kan megat. Terus jaluk pasang. Benang bar urusan. Akhirnya bareng tenan. Madura di bojo loro telu terus mikir rabi wong mau mrene dipegat. Pak, iku pegat ta ora iki babonem kepen rabine ora. Ancang kan. Malah ancang kan. Soalnya dadi kiai ora wali bangkune tinggal ngelo wong akeh. Kiai ora wali bangkune tinggal ngelo. Ya akhirnya kiai ngono nambah beda. Lah ya lebak, urip kok ngel-ngel wong berarti. Bocah iku ya ayu perkara. Nah, mulane cara kula sampean dimana jadi kiai kok dikenal anake iku nek iso ya anggap aja penelitian fikih. Nomor loro, kompilasi hukum Islam apa yang kita nak menang itu kadang beda be kita. Nah, beda be kita ya kita ngiling. Mulane kok Rembang itu barokah. Itu ditumpuni kiai kata. Kata kiai sing terbuka kata kula dalam hal hukum, kula hal hukum kan terbuka. Kok kompilasi hukum Islam juga katut tenan dalam hal aturan syariat. Nah, contoh bener, cara negara bener. Misalnya gini, perempuan yang sudah diceraikan suaminya itu sidangnya berlarut-larut. Sidang berlarut-larut, nah orang keluar surat merah itu orang dihukumi tolak. Nah, kadang karena kakean pertanyaan, kadang sing lanang itu insya tolak. Jadi orang hikayat tolak, tapi insya tolak. Jadi potensi ini, sangka tolak roj'i, saya wis rubah jadi tolak bain. Nah, kalau nu rapati cocok, sampai kalau pun nanti usul dan ketua sebenarnya anak jadi orang kuat di Kemenang. Kompilasi hukum Islam itu khusus ini khusus lagi susah. Terus apa nasi ngajam bisa gitu di hakim agama Hamdan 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 lah kalau eling Hamdan dia nasi ben jadi orang kuat ning Kemenang. Aku tulung kompilasi hukum Islam itu susah. Paling enggak di maklumat nona itu masalah. Meskipun dalam banyak hal ya benar. Dan hakim nggak salah pihak itu karena memang prosedurnya gitu. Jadi termasuk Hamdan kan sering konsultasi bu, belum belum setuju, terus tak terus jadi hakim agama buatan. Misalnya kalau nangani apa? Talak. Kita baleni ya, misalnya Ali itu dibutuh, mantel dipegat. Kan ketika sidang kan ada mediasi supaya rujuk. Nah, kadang terus Ali ketemu salam di jalan. Sudah pegatan. Itu kan welek kritik bola. Ini kan yang tahu kan hanya Ali. Hal kana dzalika jawaban di salam berarti hikayatut tolak. Au kana insya. Itu saking mangkele dia akhirnya talafut tolak lagi. Dan itu kalau insya kan menambah dua. Nanti di pengadilan rapat sing wedok teko. Mangkel lho, welek bengesan welek. Apa alasan Anda menceraikan istrinya? Biasanya ada hakim kan ngono. Hakim ya kurang ajar. Wis karuan pegatan takok ya alasane. Cara aku ditakok, lho terjadi jebut takon. Akhirnya saking mangkele pertanyaan itu. Lah ngono ora dipegat bocah. Pertanyaannya secara fikih itu insya apa hikayah? Kalau insya berarti menambah jumlah tolak dan itu bisa dari roj'i menjadi bain. Itu sudah masalah. Lah lucunya bareng tak takok rata-rata yo insya. Mangkel wong jenenge wong ape pegatan nak wong maman. Lah lucune iku hakim tetep ora mutusno pegatan. Lan kasus paling unik ku Rembang karena akeh santri. Lah hakim tau mondok. Iki kisah nyata. Hakime, "Pak, nak iki rong mbok hukumi pegatan kok bengi tak telonane, Pak. Sing dosa sampean, Pak." Terus aku, "Oh iya, aja ngono." Ya sakit. Akhirnya surat abang ditokno perkara dia diancam. Ya jangan. Bisa. Bengi tak keloni ya. Yo lha yo pasar kok bengi tak keloni, Pak. Sing dosa kuwe. Wong kowe darani urung apa? Pegatan. Yo terus kok terus ngono. Nah, maksud saya gini, saya ngomong gini, kan ini ngaji untuk barokah hukum fikih, barokah hukum fikih. Kowe jadi kiai sing kuat, minimal saya, sekuat saya, sehingga kita dengan bernegara itu sinergi. Kita tidak perlu melawan hukum negara, itu tidak baik. Kita agak diajari guru-guru kita melawan hukum negara. Negara biar tetap berdiri sebagai negara. Karena negara butuh ketertiban administrasi. Nggak apa-apa negara itu seperti itu, nggak apa. Tapi tanamkan di masyarakat yang namanya mutlak itu ora oleh dikeloni. Sehingga kayak adat yang Rembang kan sudah bagus ya, di Rembang, di Demak, di daerah-daerah santri. Jadi nak misalnya kafi wis pegatan, surat ya senajan to rong surat merah rong keluar sangka napa pengadilan, tetap ya wis ora sak omah, wis ora kelon. Paham ya? Jadi tetap yang berlaku fikih. Jeneng pegatan ya wis ora kelon, ora sak omah. Lah sing wedok ya pinter, dia ndak nikah dengan orang lain kecuali surat abang wis turun. Dan ini artinya jadi bagus, negara ya untung karena tidak ada persengketaan nikah. Mereka nikahi sama orang lain bener-bener surat cerai wis turun. Agama juga untung, nyatanya sudah kumpul, apa? Besok kak kasus-kasus artis orang-orang Jakarta kan sampai ning sinetron kan ngono. Karena belum surat merah belum turun, kita kan masih suami istri terus tahu malah alasannya. Paham kan ngono terus, nah kota kan gitu. Lah gerung surat merah turun kan sudah tahu mah. Nah ono mati ya saling waris, alasannya kita kan masih suami istri hanya berdalih surat merah turun-turun. Padahal cara agama waqa'at tolak. Cek dengan surat atau tidak. Nah, maksudnya ini lho, namun aku usul ning Gus Ghofur ning gone. Usahakan aturan itu tidak ada. Pokoknya tetap negara itu hanya ngatur administrasi, tapi tetap memaklumatkan nak wuku. Negara hanya urun memaklumatkan saja, namun nggak perlu intervensi. Karena kalau ini terus menerus, kasusnya hanya misalnya kayak di kota-kota itu. Di kota, kalau kan sering nangani kasus tolak di kota. Ada yang teman putri sekantor saya, dirabi polisi. Nah, di kantor saya ya maksudnya di UI itu kan banyak kasus seperti itu cerita. Ya rata-rata tahu mana. Bahkan ketika proses cerai itu belum selesai di pengadilan, kok sing lanang mati, sing wedok ya maris. Mereka alasannya kurang apa? Cerai. Padahal ya hakikatnya cara fikih bener-bener wis muthalaqah, no? Muthalaqah. Nah karena Indonesia itu negara hukum positif, rata-rata sing ora keluarga santri, sama sing ora keluarga santri itu merasa muthalaqah tenan kan. Nak selesai abang turun. Problemnya nih warisan juga. Ternyata pas proses tolak dia, ya, surat abang rung turun, sing lanang mati. Iki terus kayak waris gaya. Padahal hakikatul amri wis muthalaqah. Ya kalau suwun makanya kalau sering diskusi ini gua ambek ya, sampai Gus Ghofur, sampai konco-konco sing jadi hakim agama. Kalau yang mantan santri atau santri lah, itu memang tersiksa dengan aturan ini. Tapi kita tetap loyal ya sama hukum negara karena negara memang administrasi. Maka menurut saya caranya mirip masyarakat Rembang saja, apa? Hukum negara biar jalan, tapi masyarakat tetap mengikuti kiai. Hanya ngikuti kiai, ketika surat itu belum turun pun ya seorang kelon, orang hubungan suami istri. Paham ya? Tetap begitu, jadi tetap dikawal pakai hukum kiai, paham ya? Soal engkau sidang ya sidang wae mau juga surat agak. Paham ya? Jadi ini enak nopo? Setengah-tengah. Tapi masalahnya tadi tidak semua masyarakat punya kultur santri. Kayak di kota-kota tadi kan ada cerita misalnya artis konflik kan kita masih suami istri belum apa diputuskan pengadilan. Padahal ajar fikih nggak diputuskan apa enggak, kalau lafdz talake sharih ya waqa'at talak, kan nggak mau tahu kalau fikih, paham ya? Kalau lafadznya sharih sah ya. Kan kasus Badrun mau sing duwe ilmu ya repot. Lah tak koyo gua ngoten nek bojo dipegat. Lah kadang muni ra megat itu pancen mangkel lho, apa? Makane wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu iku pancen yang kuat. Rata-rata wong lanang iku gak gelem megat, iku mergo dhiraran lita'tadu ben kapok. Misalnya kowe duwe bojo ayu, mbek kowe iku nglama, seneng lanangan dia. Kadang kan malah sing lanang ra megat. Ben kuapok ya. Ya ngono langsung, ben kuapok di bojo elek. Salah ya seneng cah ganteng, bar. Perkara nak megat kok cah ganteng kok penak ngono. Kuapok di bojo elek kan itu kan ngono. Lah iku nyata ngene Quran nasihate wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu. Dadi imsak tapi niate dhirar. Eh, kayak orang biar bojo ayu kok pola cepet pegat dan kuapok. Akeh gak wong lanang ngono, yo akeh-akeh ngono. Nah, bojo elek kan malah. Paham ya, dadi. Nek Quran wis ngelingno. Lah koyo mau sing kasus kaya Badrun yo mau megat sing lanang mau megat. Mergo ngerti nak wayane iku engkek ben kuapok. Bar deh. Lan kalau nanti usul teng Gus Ahyat Bayi Sotik, tak kon sinau saaki-aki bab fasun nikah. Karena setelah talak itu hanya hak zauji, saya ulang lagi, talak itu hanya hak zauji. Satu-satunya cara ketika sang istri ini kecewa, itu harus mempermudah hak hak. Nomor hak, hak. Itu solusi. Saya ulang lagi, makanya keliru kan selama ini kan kita dikritik oleh dunia barat, Islam terlalu agama maskulin karena kecewanya istri tidak bisa apa-apa karena hak talak hanya pada zauj. Paham ya? Tapi itu salah sebetulnya. Islam membuat ruang apa? Fasun nikah. Jadi hakim diberi hak untuk mentalakkan, paham ya? Asal datanya akurat. Orang Jawa rafa apa? Rafa. Tapi itu nah, kajian fase itu di Indonesia kurang apa? Banyak. Ini saya minta tolong Gus Ayat itu kita akan sebanyak mungkin mengkaji fase. Dan saya mengkaji sudah banyak. Makanya kalau usul tentang Hamdan itu suatu saat nak jadi pejabat nih kemana? Saya kan jadi hakim culun, nah, hakim-hakim biasa. Dan aku yakin suatu saat mungkin hakim sebagian sudah santri-santri saya. Sama usul kompilasi hukum Islam itu lebih ke fikih. Karena tadi kalau enggak itu, kalau yang masyarakat santri nggak masalah, karena masyarakat santri tadi hukum negara itu hukum administrasi itu kan tetap perilaku masyarakat anut kiai. Jadi meskipun urung untuk surat merah kan harus ora kelon, mergo wis talak ya, surat pak omah ya, surat gocekan, pokoknya sudah normal sebagai apa, pencerai dan yang diceraikan, paham ya? Itu bagus kalau di daerah santri, lucu-lucu kok. Kadang naik ya tak uang untuk gaji gue sing kangelan aku ora iso lho, Gus, tak kok. Jadi aku sing nyoro-nyoro nanti. Mulane ono kiai ora wali kok aneh-aneh kiai. Dan yang aneh aku ora wani juga aku ora. Dan waktu motor ngalor itu di mobil, yang ngalor wong. Tapi kalau bangga bisa ngidmai Islam begini tuh. Kulo ini pas teng Karimun Jawa jadi diskusi kebetulan beberapa ustadz qiraati itu banyak yang naik. Jadi kita diskusi. Iya, kompilasi Islam itu meskipun administratif tetap memaklumatkan bahwa zauj dan zaujah hubungannya seperti itu. Nah, nak nong pegatan itu kemana untuk takok itu nak mangkel itu ra muni hikayat talak tapi insya talak, dan itu lama-lama jumlahnya jadi bain, toh. Jadi sama talak itu. Oh, mau aku loh, wong takok itu udah harus diprovokasi. Kan pertanyaan juga penyulut, toh. Jadi itu pegat lah, buta aja dia pegat. Ayo ra ini tuh artinya dua. Saya ngono ora dipegat suwe. Ya iku insya Allah hikayat. Tak delok nadane. Lho ora trimo jawab pertanyaan lha apa ngotot ngono. Lho nak hikayat itu kan gak nambahi jumlah talak. Lah tapi nak terima jawab pertanyaan lha apa nganti semangat ngono. Nganti semangat mesti insya Allah. Insya. Berarti loro kan ya? Loro, emosi orang reda ketemu munafik kan? Belum tak rapi gini, Bu. Yo ora rapi celek. Saya padahal tak munah takokane ora usah tolak. Piye Kang, bojomu tak rapi piye Kang? Yo ora. Tak ora. Itu jawab apa insya? Wis telu kan? Berarti wis baik. Sementara berkatung-katung yang pengadilan, yang pengadilan masih merujuk itu talak roj'i loh. Dan nanti kalau diputuskan kembali, betapa bahayanya, wong hakikatnya wis baik. Jadi itu ada sekian masalah yang harus kita pertimbangkan secara terpisah lagi secara. Lalu kalau syukur banget dengan Gus Ghofur, karena beliau-beliau itu ulama yang mau berteman sama Umar. Kalau kan agak tertutup sama Umar, tapi ya nggak tertutup-tutup amat. Kalau fil ilm saya itu terbuka, cuma terbuka umum lah itu. Kemudian terbuka umum terus ngono sih. Ya itu juga undangan, pejabat rapi diundang, terus ribet kan, oh. Pulau lah macam pulau. Ya kalau orang keramat, yang ngono lah dekat loh gitu. Nah, gue orang keramat sekali aja ya sudah tenang. Jadi tidak masalah kalau ada perlu. Ya mereka ngerti kalau sama masalah hukum kompeten, artinya tetap terbuka. Jadi kasus-kasus di kota itu ngeri tenan namanya, karena memang mereka nggak punya kultur sampai. Jadi teman saya satu kantor itu kawin itu ya ingin buka tenang. Ketika ada hak waris buka tenang. Padahal dia sudah jelas cerai secara hukum, tapi suratnya belum. Ya dia tanya saya, tak jawab secara fikih nggak mau, karena dia lama sekali dididik ala negara, ala negara. Gak gelem deh menerima konsep. Oke. Kota-kota itu kalau nggak negara nggak. Mulai nggak ono ceritanya kawin neng wong kota kok ra resmi itu ora iso dan pokoknya enggak. Karena negara itu segala-galanya. Kalau orang apa? Orang kota. Pasti yang nggak terdidik santri ini bagas yang nggak terdidik. Karena ngaji ini ben sampean ngerti nanti ada bapak. Ya tadi pakai mau bahas majnun atau ning pondok no jaga iku mlebu apa? Oke, membahas ighma, ighma iku ayanan. Ini saiki ana wong sako, sako iku mlebu. Ayanan apa ighma? Ono akeh sing bab-bab kok ana ketambahan ana wong idiot. Iku mlebu apa? Kene wali idiot. Mlebu apa? Nah, hobal kena dinteni terus. Sing repot nak dokter mending ngene. Itu ada saat di mana dia bisa sembuh. Biasanya per satu bulan itu satu hari. Iku nak cara pakai wajib ngenteni masa ifaqoh. Problemnya udah kan wis kadung digawe pas ora masa ifaqoh. Iku ribet, apa? Lah nek cara pakai ono tuntadzoru ifaqoh tuh. Makanya kita harus banyak mempelajari khilaf. Mau ben umpama indawa iku intikal wali apa ya ono kaule. Nah, intikal ning hakim yo ono kaule. Pokoknya trennya gitu ya. Kalau wali akrab itu masalah. Biasanya ulama ya kalau waca rungokno wae rasa jelas. Wa mata kanal aqrabu bi ba'di hadhi sifati fal wilayatu lil ab'ad. Wa qila al wilayatu ab'ad terus wala yakdahu al ama fil asah. Wala wilayata liwasikin alal madhab. Aja jajal. Padahal walimu rata-rata fasik kok. Oh fasik, usah. Kiai kadang tau nganggo duit masjid. Kok sing ora kiai khusyuk ya goblok, goblok wis maksiat. Ora maksiat. Eh, goblok maksiat to. Maksiat wong ngilangi goblok wajib nanti kok ngalor ngidul. Goblok wis maksiat, matamu goblok gak maksiat. Mulane goblok angel pinter mergo maksiat terus. Goblok. Ayo ngilangi bodho wajib to ora? Wajib. Barang wajib ditinggal iku haram to ora? Haram. Berarti gobloke dicoba ngalor gitu. Berarti gua haram ngalor. Berarti fasik. Fasik. Nek fasik rasa dadi wali. Kulo iki jare bangun. Ibu ayo. Ya, di antara pesan dia ke saya, ayo bareng-bareng. Pokoknya aku buat dukung. Pokoknya wali fasik itu sah, hakim fasik sah. Ya dibantah kiai kata sebenarnya kiai kiai ben tetep. Tak mboten ikhtiar. Ya malah ikhtiar nah. Syaratnya wali soleh, syaratnya hakim soleh, nek kamu saya Indonesia gak sah kak, kira zino. Eh bah, siap. Mana apa kampanye? Siap, siap. Akhirnya. Tapi yang zaman akhir, oh? Zaman akhir. Oh, tahu sih. Wali fasik sah, hakim fasik sah, biro-biro gelem nikah, nah, coba. Qultu asofi fa intola dzikrul fasilam faslun inama sium mesti sapa nikah nikah bi ijabin lan ijab terus wa yasihu bil ajamiyah bil asal. Maka dalam konteks tertentu malah wajib bahasa ajam ketika para saksi tidak paham bahasa bahasa apa Arab, paham ya. La bi kinayatin ora kok sah nikah kelan kinayah qat'an e bila khilafin walau qala zawwajtuka faqala qabiltu lam yan'aqid alal madzhab. Jadi zawwajtuka itu ya bias, qabiltu tok ya bias. Qabiltu nampa ingsun, nampa apa kan masih bias. Makanya lam yan'aqid alal madzhab. Sebaiknya dihukumi tidak sah alal madzhab. Tapi ya agak sing darani sah mergo muni qabiltu sakwise zawwajtuka kan kalimat kan munatifah pasti kalimat itu dirujukkan ke depan. Walau qala zawwijni. Jadi Misalnya Salam ngomong ning Zaid, "زوجني," فقال زوجتك. فقال الولي تزوجت، فقال تزوجت صحة. Engko dhisik ora ono nek resepsi ora ono. Dadi dhisik cerita-cerita kan ono kiai alim terus mulang. Mulang terus ono murid itu alim kon maca pinter terus, "Cung, tak nekahno putriku." "Nggih, Mbah," ngono iku wis nekah dhisik. Saya kan gak ono prawedding, tak elek-elek sepasang. Oh, sedurunge seminggu fotone Salam wis beredar. Terus nek bojone ayu kafir ra ikhlas. Saiki nekah or barokah piye? Sedurunge seminggu dipasutno wong akeh, paham ya? Tadi pasutno biasa lanang elek sing wedok ayu ning undangan terter. Iku semaksud akeh to. Lah kok nak walian sing lanang ganteng sing wedok elek, babak sing pasutno. Elek ngene kok entuk ta. Dadi nek kata iku akeh sing barokah mergo akeh sing maksudno, paham. Ya iya, nak lanang tok ayu sing maksudno kangkang. Kangkang. Nak wedok elek entuk ganteng sing maksudno Mbak-mbak. mbak-mbak. Mergo undangane sedurunge seminggu wis ono fotone. Dhisik kok ora nang, dadi dhisik iku lucu, dhisik iku. Ya mau kaya ono gambaran iki. Ya, bareng ono santri pinter jare waline تزوج. Ya cung yo bojo anakku nekah kowe. فقال تزوجت. Nggih, Pak, kula nekah. صح apa? Terus sini karuan cang ngaji kan akeh apa? Jadi dhisik ku penak. Mana masyhur ceritanya Mbah Mun, kita baru BGG sebab Mbah Mun sering ceritanya cerita Mbah Zubair, Mbah Mun saking Mbah Zubair. Sing ngarang I'anah di guru. Tidak saya ini Dahlan jelas, tapi di antara guru ini sing ngarang I'anah itu Solid. Ini dia anak wali. Nah, santri mulai dhisik yang beling, ini santri mesti beling, goblok nih. Dhisik itu wong kan gak pati transparan ke saya. Saya babak kan transparan, saya liwat-liwat, jadi, sehingga kangkang gampang roh. Tersalurkan, nah, cara nafsu tersalurkan. Dhisik itu enggak sama sekali. Nah, ben iso. Wis ngono asale maku-maku cadaran. Dadi problemnya loro wis ora keluyuran sekali keluyuran. Ada. Ana santri beling, ego gue dadi bakul ban. Mereka satu-satunya cara roh cah wedok mungkasifah itu nah bakul Bakul. Terus khusus kiai itu dikekek rego murah, perkara itu gak naik. Kiai ini ki wali, sing dia anak wali itu wali. Roh kelakuan santri itu dibar. Mereka ya kiai ini rada dakik, lumayan untuk baju murah. Jadi yang itu terus disokno ning jeding, jenenge jeding kan nyuwun sewu kan مظنة كشف العورة. Jadi kadang ya ninge iku lagi andukan tok utawa gak jilbaban, pokoknya seriusan tambah semangat ini perkara ini sering roh wah tak itu مكاشفة الوجه karena sekali ini coba kan ada bertahun-tahun. Lah si bapak wali ngerti, ngerti kelakuannya, itu ngerti. Tapi ora santri dia, santri wong liya ngerti nak cek santri bener. Bareng wis pirang-pirang tahun wis untung lah dia wis baju untuk gratisan untuk murah itu. Tum. Kowe kepengen rapi anak. Oh, aku bodoh nih, nggih. Ora usah ibu badul banyu, ke jamaah ning tak Masjid Haram. 40 dino ning sof awal. Kok nek sebar ini tak rapi. Iki bisa. Iya, Bang. Sof awal ning Masjid Haram, 40 dino. Kok kebar ini cerita tak rapi. Jamaah tenang. Hari pertama demi itu, hari kedua demi itu. Sesuai baru kayak sof awal, dia ini ku in. Ya baru kayak sof awal ada neng Masjid Haram. Sesuai. Iya, akhirnya jadi wali. Si kang beli itu jadi wali. Tapi orang salam salam ora itu. Berarti wali ku ganteng kan. Misalnya zaman nanti ono syarat. Tapi ya mbak, nak ukuran wong awam wis ganteng ya mbak. Ganteng subjektif kok. Soalnya kita orang wong awam ganteng iso. Cara mbokmu lah paling enggak. Ya iya terus. Bareng wis 40 hari. Ini kisah nyata. Bareng 40 dia parahnya. Jamaah terakhir hari keempat ada mulai. Eh, kenapa? Ya tak rapi anak anakku kan wis 40 dino. Ngomong calanan mau cawe. Ah, semuanya bang gak ngregani wong. Jamaah diterima untuk cawe itu. Aku jamaah ya. Tidak gelem-gelem tenang. Tidak ya Allah, saya tidak akan menukar jamaah saya dengan perempuan di عرض الدنيا. Ngamuk. Baru jadi dia ra ikhlas mau 3 dino ternyata. Ora ikhlas sih mau 3 dino. Hari keempat mulai in, hari kelima tambah in, hari apa sudah kebutuhan. Ternyata enak tenan jamaah untuk ngarep. Ngamuk. Ngamuk kayak ini tuh. Terus kiai ini ganti. Sajane si kiai ini tadi apa nikahno mergo sesuai perjanjian 40 hari tadi. Terus suwe-suwe wis bareng kiai ku moh-moh tenan. Terus ngomong tenan. Ya sing ra ono udah ora situ. Dua aja jadi untuk wedoan. Oh, nanti luar biasa. Dua aja jadi untuk wedoan. Wes kan wis padha putus asane gak pirang dino. Kowe tak nikahno anakku mergo ikhlas. Nggih, Pak, oke. Jadi kiai ini akhirnya ya ora nyulayani janji ya untuk mantu ikhlas. Ikhlas. Ora mau tenan. Ya uang tuh, cuma aja terima untuk itu, mau. Tapi kan wis janji, mun janji lah, ras itu. Ya dhisik yang ngono iku suatu saat santriku ya biasa karena iki wong alim ya biasa ngaji meneh. Ya jeng ketane kano anakku mergo ya biasa langsung. Jadi dhisik biasa. Kayak Sayyidina Ali tahu dimantu Sayyidina Umar di antara putrine Sayyidina Ali kan tahu Umar ya biasa ketemu ning dalan terus ya sudah seperti itu. Sehingga dhisik iku iso ngenteni waras. Jadi misalnya wali kok janda, berarti waya waras ngundang santri cung kita nikah. Saya kan ra iso. Wis undangan beredar ning ndi lah kon ngenteni waras lah pas undangan iku waras ta ora pas akad kan. Mene tak omongi mau kakek tamu. Tetep pas sampai akad itu takok isik kan. Jangan-jangan pas iku waras. Nah pas iku waras kan apa bagiatil wilayah kan tetep dia wali. Lho iya nek dinikahno hakim kan gak tau pas iku waline waras. Barang pas sampai akad ditakoki, Pak, kula aturi ngakadi putri jenengan. Terus jawabe sik lana amaluna. Tapi ana ngono kan mesti sah, mergo berarti sik rodok, pas iki jawab. Nah, kita tawari fikih sing detail ya ben. Mun kula terus nah. Wah kok. Jadi dhisik mungkin ana apa? Waline muni apa? Tazawwaj ya, terus sing lanang ini tazawwaj sok. Wala suhulan ora sapa taliku naklekno apa nikah. Walau busira lamun dikai tafsir sapa wong biwaladin lan siji anak. Faqala in kana unsa faqad zawwajtuka. Qala in kanat binti taluqat wa'tadat faqad zawwat in kanat binti tuliqat wa'tadat atau taluqat kepegat atau tuliqat tami wa'tadat faqad zawwajtuka fal madhhab butlanuhu butlanun nikah. Jadi misalnya beda anak kowe di bojo hamil napa? Kowe di bojo hamil. Lam iki anakku wedok tak nikahno kowe, paham ya? Utawa kowe dhe anak wedok sing wis dirabi Muna, terus kowe mending ngene, nak pancen anakku wedok dipegat Muna, otomatis tak nikahno kowe. Iku fal madzhab butlah karena tetap itu menjadi taklek apa? Menjadi taklek. Wala tauqitu lan ora sah apa metu-metu nikah, napa metu-metu nikah. Wala nikah syikor ora sah apa nikah syikor. Wa wa nikah syikor ngene zawat tukaha ala antu zawijani binta. Paham? Terus wabitu kuli wahidatin utawi alas lamine saben-saben siji buduk iku sidakul ukhra minangka dadi mas kawine sing liya. Fa yaqbal mongko nampa sapa mukhatab. Fa illam yas'al al-bud asodaqan fal asah asih. Namun tapi cara wong saiki gak kebayang. Jadi besan ambek besan mantu apa? Mantu. Iku cara saiki gak kebayang, napa? Ora kebayang. Nah, orang Arab dhisik kebayang. Walau samaya lamun tasnya sapa wong malan ma'aju lil buti sedekah fato lamun kebatal. Samaya menyebut harta terus alat kelamine cawe itu jadi sedekah fato la filas. Banyak wong ikut. Mane kula ngaten iki kula anut Mbah Mun 100% jare Mbah Mun. Fikih kadang Arab jare Mbah Mun, fikih kadang Arab. Mbah Mun mboten seneng alasan fikih Arab. Misalnya ngene, nek cara fikih Arab ya fikih lah. Fikih itu kadang Arab. Misalnya kowe misalnya salam rabi gawe wedok, misalnya rabi istri. Itu kan janji mahar itu 1 juta. Rumah di janji mahar itu. Karena janji kan jenis mahar sing musamman, apa? Kalau tidak janji malah mahar miskin. Lah Indonesia kan orang ngono kabeh namun ayo ora mahar miskin, ora mahar musamman. Makanya kemungkinan nikah Indonesia kan ya cacat atau fikih cacat. Mahar itu di fikih kan hanya dua, mahar musamman. Paham ya? Atau mahar miskin. Dan misil kita tidak tahu, misil istri itu piro, keluarga ini kali ora jelas kan. Oke, kamane boleh contoh sing musamman. Jadi kita nikah dengan mahar 1 juta. Nah, cara fikih iki cek Quran cek normal lagi. 1 juta iki kan sing 500.000 wis wajib di mujarodil abdi, napa? Nggih, mujarodil abdi. Sing 500.000 luyu ngenteni jima. Paham ya, eling-eling cara fikih kan sing 500 mujarodil abdi, sing 500 ngenteni jima. Mulane wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidatan sing wajib fanis ma faradtum titik. Paham ya? Jadi mergo separuh itu wis wajib. بمجرد. Abdi. Lah, sing separo iku wajib nak wis mbok jima. Iya, jadi bener Quran. Quran mau ngono tok, tapi fikih-fikih keterlaluan. Mergo mahar iku بمقابلة البضع. Wong kowe ora ro rasane, ora wajib bayar. Ya cara wong Jawa kan gak kebayang, wong ngono wae kok. Orang Jawa kan gak kebayang, kemudian nek sedurunge wis pacaran atau wis besanan mosok. Lah, cara Arab ora dibayar, cara apa bayar? Ora ro rasane kok bayar. Ya cara bapak ora cocok, pakai ngono kok cek nemene napa? Lah, kaya tunggal iki, buduk didadekno sedekah. Paham? Terus jadi ngene. Jadi gamane terus dadine ngene. Sing walikane. Salam wis kadung bayar 1 juta. Ternyata berakad pegatan. Berarti cah wedok mau kan diutang 500. Mergo dekne miliki separuh باسم العقد, sing separuh kan dekne sing diutang salam. Perkara dibayar 1 juta, kok salam ora rasane kan wajib balekno. 500. Itu jadi untuk orang Arab kebayang. Mulane Qur'ane ngeper tapi apik, ngeper apik. Makanya kemungkinan nyepuro itu sapa? Ya delok-delok. Nak salam wis kadung bayar 1 juta, sing nyepuro itu salah. Paham ya? Nak salam urung bayar blas, berarti terus pegatan, berakad pegatan, salam urung bayar blas. Salam kan diutang 500, mergo ono لزوم بمجرد العقد. Berarti kemungkinan sing utang sapa ya mungkin kabeh. Malah terusane ayat إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. من بيده عقدة النكاح. Ya delok-delok. Nak salam wis bayar 1 juta ya من بيده عقدة النكاح salam. Tapi nak salam rung bayar, من بيده عقدة النكاح iku wali. Wali. Wali mergo sing berhak ngebrokno mahar. Ayo cara bangun, itu apa nikah tapi dagangan. Ngono wae kok geger. Mulane mahar murah ning Jawa iku barokah. Mergo terus wong ku ora ngarep balik. Wong perangkat alat salat. Lah, misalnya alat salat itu kan ruko ono dhuwuran, ono ngisoran. Ya ruko ono dhuwuran, ono ngisoran. Iku nek pegatan rong dukul, mbok jupuk ngisorane tok. Paham ya? Lah, tapi cara Arab mahar kan alpa. Wong ora nikah ning Arab perkara mahar itu mahal. Nah, Indonesia mahar itu paling bang, ya paling mahal itu mana? Palembang. Itu Mas Darwi nikah itu zaman itu, nah tahun 2000 berapa itu sudah 25 juta. Saya ini sudah di atas 50. Mulane wong Palembang, Medan selanang merantau gak ngono ora payu nikah. Nah, ayu tambah larang. Terus diumumno ning masjid. Terus wali ku bangga, nak anake larang berarti ayu. Nak gendut elek kritik ya 10. Pokoke itu 10. Nah, sajane mahar sing barokah yang dilarang. Agar Kanjeng Nabi lah mahar sing barokah itu sing ngregani. Tapi problemnya nanti kalau ada sengketa itu. Nah, ini Jawa rada ya Indramayu, tapi yang murah. Jadi nek dari Indramayu dari koncoku ya sing wong awam maksudnya. Iku nak lamaran tak untuk wakil. Dikirimi alat, mau alat tidur dikirim lo kabeh lumayan pegatan jaluk. Lagi sing dikritik Quran, وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض. Kok mentalane mahar mbok tarik meneh padahal wis kelon, أفضى kemana wis kelon. Cek mentalane ngono mbok tarik. Iku nak Quran diwaca ning Jawa, lah wong alat salat kok mbok Jaluk. cek meneman nek barang sepele kok mbok jaluk. Tapi ku contohnya ngarep. Mulane kula suwun yen nak di rezeki mahar iku sing pantes. Misale 1 juta lah, misale rai-rai tak salam itu. Tapi dia 10 juta, pokoknya sing pantes. Mergo Allah bayang mahar وآتيتم إحداهن قنطارا, qintaron dunya sing akeh. Kula kalian malih, Allah bayangno wong lanang ngekeki mahar وآتيتم إحداهن قنطارا. Qintaron jumlahnya signifikan. Paham ya jumlahnya? Signifikan. Iku wae nak wis pegatan فلا تأخذوا منه شيئا. Ora oleh kita. Nah, contoh ini زوج ya oleh narik nak قبل الجماع, mergo apa? Sing wajib, sing wis زوج تملك, زوجة تملك ku mung sing نصف نصف المهر. Ya eling-eling ya mahar apa? نصف المهر بمجرد العقد, نصف المهر ngenteni di Mulane nak ketika وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم. Jadi kowe megat bojomu wis bayar mahar, tapi kowe rong di nah, iku mau kowe di kewajiban separuh. Tapi masalahnya separuh separuh ndi? Nak kowe wis bayar penuh, berarti sing wedok wae wajib balekno separuh. Paham ya? Utawa kowe pas akad iku utang. Ya wajib bayar mau separuh, mergo sing wajib بمجرد. Paham ya? Jadi kayak ben. Tapi bayangannya Pangeran itu. Iku hukum berhak loh ya, ora hukum sing kudu dilakoni, mau hukum berhak. Eling-eling ya, niku hukum berhak. Tapi ra wajib mbok lakoni, malah sing apik cara Quran dibarno. Mulane apa? Ini dibarno. Jadi dibarno ya wis bar nular jima wis kena kabeh. Mulane illa ayakuna أو يعفو الذي بيده عقدة. Nika harus awada wa anta'fu أقرب للتقوى. Ya api jembar. Aku hamane dalam konteks ini apa? Jembar. Wala tansawul fadla. Wong ora usah terlalu ijir, cara Jawa terlalu apa itu? Mbok yo eling jasa yang terjadi antara kali. Cah wedok senajan ora kasil mbok jima kan jadi siji keceluk pegatane salam kan ya rego wis turun. Tapi aku urung jima. Cara rego tetep ning saham wis turun. Ya cara munafik ra wali yo sisih. Li ono sayu lho. Tiba isin tengko salam, masyaallah. Ayo isin. Oh isin muruah. Apa meneh Gus-gus, eh? Terus keluarga itu kiri untuk tiga tari salam. Yo muruah. Nah, jatuh pengen terang, tapi ini kalau dikumpuli wes lelah. Kayak gitu tiga tari salam. Oh, kami wae isin. Ya maksudnya orang mahar ora tambah jaluk, tetep wis jatuh. Gue wis Jatuh. Gelem deh nanti tiga tari salam. Tetep mabuk merah gelem kok. Jadi Quran itu ya unik, ada dawuh Pangeran kuwi wala tansawul fadla. Senajan to cah wedok iku ora gelem mbok jima. Iku nek mbok pegat tetep berjasa. Kecelok tau gelem mbok nikah wis berjasa dene. Apa? Terus jelas rego jatuh. Oh jatuh. Supaya hafid tau wong alim ngono tambah naik, supaya tau. Jatuh. Ana Pangeran ngeling apa wala tansawul fadla. Wong ora usah. Ana kula suwun jenengan nek nikah ben barokah nggih mahar sunat. Jadi ada Mbah Mun ya pesene ngoten, nek iso sunat. Kula nate roh dhewe ora jare roh. Ada cah dalem dinikah Mbah Mun. Mbah Mun itu kono sapi. Zaman itu sapi regane pun 8 juta, zaman itu tahun 12 tahun yang lalu. Terus ini gak ono bojo. Tapi iku namanya diakali ora sebagai mahar, dianggap mut'ah. Mut'ah itu seneng-seneng. Jadi caranya ngono kita warai ya. Mahar tetap sederhana gak apa-apa, misalnya 1 juta atau 2 juta. Tapi calon bojomu kayak seneng-seneng, mata'am bil ma'ruf. Jadi bahkan Said Muhammad itu garwa sing dipegat mawon dikai mata anu nganti kena nguripe mantan garwane sampai anak-anak. Padahal anak sing ora kebeli. Kok cara Quran itu mata'am bil ma'ruf haqqan alal muttaqin, sebagian alal muhsinin. Itu beberapa kali. Kalau nanti ini nganggo ini adatul akhyar, adatul wong-wong pilihane Pangeran. Jadi kalau berkali-kali yang saya ini Mbah Mun nekano santri sing dalam sing beda sampai situ ono satu kan yang kena hadiah yang sing itu. Ketika beberapa Gus nikah ya dari keluarga Lirboyo nikah saya nyaksikan sendiri ya. Ngekei mutah banyak. Sing lanang ngekei mutah banyak sama sing wedok. Karena itu tadi bayangan Quran itu wa ataitum. Wah, sampun takono kamus paling goblok. Qintaron ra ngarah maknane perangkat alat sholat tak jamin. Weh, takono kiai paling goblok. Takono kamus paling goblok. Wonten maknane qintaron seperangkat alat sholat. Jadi bayangan Quran itu wong lanang ngekeki mahar iku qintaron. Qintaron sak waladina. Cara dhuwit sak kresek. Oh, takon macemu. Innova sampai sak kresek lah ada ini. Ada Innova ini. Karena sak kresek dolar. Ana wong salam template wong Jakarta, di Jakarta biasa salam template dolar. Tipis. Loh, sampe kok tipis. Budak bah iki budak. Budak iku gambar dolar iki lah. Barang tenan jumlah budak wis 1 dolar. Sing kiai desa sangone kuwandel, jumlahe 1 juta, mergo eketan ewu. Sing kiai tope mung sangone ji. Lah kok tipis? Budak bah tenang budak. Kalau gitu 1.000 dolar. Dolar berarti ya 14 juta. Ya no, saya 1 dolar kan, Ibro. 14 juta kan. 14 juta. Nyorot sangone ning desa kandel lah. Di Jakarta wae enak, nak sangi ku dolar. Wong kula nate umroh ketemu muhibin kula Jakarta dikai dhuwit masa lembar. Niki 1.000 dolar iki teng Mekah. Bang desa tak mene paling piro 3 juta. Iku budak 1.000 dolar. Yo gua kan 9.000 dolar. Siapa tahu soal utuh masang apa? Kopi kan. Kalau pada ke Palestina nih, mungkin sangoni dolar. Tak payu rupiah di Palestina. Lucu kalau nanti di konco sangoni itu. Kancaku rada beli. Ini dia tenang, Pak. Budak, Pak. Budak. Lah, itu pintoran, apa? Pintoran. Jadi ya, wa in aradtum istibdala zaujin makana zaujin wa ataitum ihdahunna qintar. Jadi itu masyhur. Jadi kalau suwun apa jenengan nikah, itu mahar gak apa-apa sak kadare, misalnya 1 juta 2 juta. Tapi nak iso iku ono bentuk pintoran. Kan Allah ya ora dawuh iku kon dadekno mahar tenan. Butuhe ada yang diberikan. Jadi wong ayate wa ataitum ihdahunna qintaran, kamu berikan. Nabi mahar kuat. Nabi nak nikah mahar. Jadi eling-eling ya. Lah, soal ono kasus tertentu sing kebetulan kiri iku ora mau kasus. Jadi orang cah melarat ditimbali Nabi. Cah melarat iki rodok pola kan ceritanya ngene, cerita lengkap ini, ono cah wedok, mbok piyayi mbok ora roh, pokoknya ya Rasulullah wahabtu laka nafsi. Diri saya tak kasihkan jenengan. Kita tahu Nabi itu di antara khosoisnya adalah bisa nikah di hibah, apa? Nah, singkat cerita, cah wedok itu mau Nabi itu mendel, mendel itu yang nggak bilang iya, nggak bilang tidak. Terus lanangi misalnya salam selama ya Rasulullah illam yakun fiya hajah fazawwijniha. Nabi, kalau engkau nggak ingin, rapi kalau rampun. Jadi itu ceritanya yang cah beling, kira apa? Wong calon garwane Nabi apa jaluk ya, mergo Nabi. Kere beling, terus Nabi takok, "Lah, kowe ndek apa itu?" Mboten ndek apa. Jek mulai golek-golek nak menawa. Mau kan orang hadis, dadi hadis iku panjang. Yang dhek kowe mulai golek-golek nak menawa ana apa-apa walau khotaman min hadid. Ngono lah asal usule hadis. Terus kere iki mulai. Paham ya? Kere iki mulai balik nang. Tetep ora apa-apa ya Rasulullah, tetep nyeneng kerene kere kere yo kere kuadrat. Terus Nabi takok ngene, Nabi ku yo unik. Ya ngene, Jeng, kowe sapa? Kowe mulang Quran iso nang ngono lho, kowe iso. Lah, terus kowe piye, Jeng, kowe iso apa? Mulang Quran saged. Ya wes, terus zawwajtuka bima ma'aka minal Quran. Ya wis, tak kawekno mahare kowe kudumu mulang. Nah, semenjak iku ulama darani mahar iku iso digenti manfaat. Tapi mau kasus kere iki kok, paham ya? Dadi ora kok iku iso dadi hukum mati. Wong kere ning ndi kok nek ngel wong. Siji lama. Wong bocah kepengin dinikahi Nabi dan terus alternatif entuk. Tapi itu ya kita bayangno Nabi kerso terus keselonong bocah. Iya, Rasulullah. Illam yakun bika hajah ya Rasulullah fazawwijni. Kalau engkau tidak ingin, ya kawin kula mau. Lah, kowe yo opo? Mboten ada apa-apa. Nabi apa wis jajal mulai nak menawa ono. Apa-apa. Nah, cara saiki itu boleh BPKB apa nak menawa. Ada boleh tetap udah. Ada boleh udah tetap buat enten. Apa? Napa? Nabi takok. Tapi kamu bisa apa? Saya bisa Quran ya Rasulullah. Terus Nabi ngendikan, ya wis tak kawin. Nah, semenjak itu fikih berfatwa mahar itu dua, ada yang mutamawal, ada yang manfaat. Yang manfaat itu berdasar hadis tadi. Ya, berdasar. Tapi ojo lakon. Qabiltu nikah hawat bimahri ta'limiha Al-Quran sanatan. Wah. Ya enggak tok, napa? Wala yasihhu lan ora sapa nikah illa bi hadrati syahidaini, kecuali kelawan seksi. Wa syartuhuma di syarat syahidaini hurriyatun merdeka wa dzukuratun lan lanang wa adalatun lan adil, ora usah. Paham ya cara bangun apa? Ora usah, zaman akhir kok adil bareng. Wa sam'un lan krungu iku usah ra apa-apa di kuping wae basarun bisa del syarat ra apa-apa ngaketi wong ya bisa delok. Wa fil amal lan iku tetep ing dalem wong picek wajhun te ana wajah. Wajah nak darani sah, ana sing darani gak sah. Ya umumnya darani rasa, mergo maknane sah itu nyekseni lah, a'ma ra iso. Nyekseni. Nah, misalnya terus misalnya salam rabi, seksine a'ma kabeh. Suatu saat kafi ngaku ngene, "Iku bojoku salam ngaku-ngaku tok, seksine sapa wong loro buta." Buktine apa? Nek iki salam, lah aku ya ora roh. Apa? Enggak ada ora roh blas. Tapi nak nyekseni kan, oh aku roh tenan, saya dhisik bojone ireng kok saiki dadi putih, mesti bodoni kan. Mane a'ma ora oleh dadi apa Seksi. Wal asahu utawi sing asal iku ini iqadu Said Sahid ibnai zaujain kelawan anak lorone zauj loro wa aduwai lan musuh lorone zauj. Mergo kesaksian ngono iku agi-agi kan gak masalah dunia dong, masalah saksi. Jadi kalau kawin kok saksinya. Keluarga itu ya apa-apa ning bab napa kawin ora masalah harta. Mulane بابني الزوجين وعدوهما. Musuh wis saged apa? Jadi koyo kafi mbek salam ora tau cocok. Bareng wae kawin rukun. "Kang, aku ape kawin, sekseni." Oke. Senajan to musuh sah. Jadi yo ning bab nikah musuh wis sah dadi apa? Saksi. وينعقد lan sapa nikah بمستوري العدالة kelawan wong loro sing adile ora ketara على الصحيح. لا مستور الإسلام ora kok مستور الإسلام لا يصح لا مستور الإسلام e ولا يصح بمستور الإسلام والحرية lan merdeka. Jadi misalnya koyo Ahok misalnya hakikat Islam tapi kan mastur misalnya rong ketok itu ya misalnya. ولو بان lamun ketok apa فسق الشاهد fasike saksi عند العقد pas akad فباطل mongko batal على المذهب. Tapi alhamdulillah mau على المذهب. Eh على المذهب المختار. أما غير المختار فيصح. فيصح. Soalnya dengan ini cara bangunnya cara oke ini rasa di rumah repot. Jawa ya mau Jawa ya kula cek eling tenan. Ya bener saksi adil itu dadi ikhtiyat, tapi kok kowe darani wajib padha karo darani wong sak Indonesia zina kan. Rata-rata nak itu ya rapati adil. Wong Indonesia zaman akhir kok adil. Misalnya kangkang Hafiz lah. Begini delok sinetron, lo babak liwat di fase. Kok wayahe akhir bulan nyentak wong tua. Kumpul walidin bisa gede tadi. Bisa gede. Santri rata-rata nyentak. "Pak, biar orang wesel-wesel bangune. Aku anak tau. Aku fasik to. Fasik kamu kula muni ku ben fasik mau meneh muni. Bentar. Bentak. Bentak neror. Pemeras. Gayane ustaz ku fasik ta. Tak wong tua fasik. من الكبائر ora. Kowe nek ben dosa gedhe urutane yo sirik, قتل المؤمن, zina, nomor 4 عقوق الوالدين. Piye? Wis juara champion cek melok. Santri masuk ustaz penggaweane عقوق الوالدين. Ora bener. Oh, sini hafid santri soleh-soleh buahmu. Angger akhir tanah, angger akhir bulan yo. Ukukul. Ini bene dosa apa meneh. Padahal nak bunyi kok nang wesel itu ora baleni nang عقوق الوالدين. Nanti kasih. Ya nuruti misalnya kudu adil lah fasik kabeh sak dunya wae. ولو بان فسق الشاهد عند العقد فباطل على المذهب على المذهب على المذهب المختار وأما غير المختار ya فيصح. إنما يبين wang dadi يبين to dadi jelas يبين to dadi jelas apa iki فسقه ببينة kelawan seksi أو اتفاق زوج. Ya maksudnya ya wis angger bojo cukup ya wis ولا أثر لقول الشاهدين كنا فاسقين. Lan ora ana أثر maksud لقول الشاهدين كنا فاسقين. Jadi misalnya bar kawin, dua saksi itu jujur. Sajane aku fasik, cuma kira roh, ora penting wis bar roh, ora penting. واعترف به بالفسق الزوج وأنكر فرق بينهما itu ora mlaku. Jadi misalnya ولو اعترف به الزوج بالفسق الشاهدين sapa الزوج وأنكر lan ngingkari sapa زوج فرق بينهما. Jadi misalnya ngene, زوج ngakoni wong dadi sisi kancaku, aku roh tenan adene fasik. Jadi sing wedok ora fasik. فرق بينهما. Tapi ya mau nak ijek sesuai kaidah nak شهادة الفاسق ora sah. Tapi nak kita kan wis kadung ngarani sah. Jadi ora perlu فرق بينهما. Dadi soalnya segolek murah-murah zaman akhir. وعليه وعلى الزوج نصف المهر utai wajib separone mahar إن لم يدخل lamun urung dukhul sapa zauj بها kelawan zauj وإلا e وإن لم يدخل e فقد دخل فكله mongko sekabehane mah Mahar. Nah, tapi tadi إلا يعفون أو يعفو الذي Iya, iya ويستحب lan den sunat apa الإشهاد mempersaksikan على رضا المرأة ngatasi ridane cah wedok حيث يعتبر sekirane den wilang apa itu ridone mar'ah misale dene baliho iku kan kudu ridho lah ridane perawan minimal gak Berontak. Iku wong kudu ana seksi misale ana mbak-mbak pe tantono salam kok terus tuku tampar ya berarti ya senajan kok meneng kok tuku Tampar. Utawa terus ngene bareng mbak kita arabene salam gelem terus padha kancane carane minggat lah iku kudu berarti bukti gari. Tapi nek pas ditawan kok guya-guyu ya berarti ridho. Lah kudu ana sing nyekseni. Reaksi pertama iku kudu ana sing Paham ya? Jadi didelok apa? Didelok reaksi. Mulane nek rabi iku takokno kancane, kancane cah itu. Pertama, Tamar ya sini. Kok saya habis itu pas tamar, itu. Jadi nanti pakai kamu wa itu ya, cukup dua. Orang pulau ya dulu reaksi, kenapa? Terus rencana no minggat, terus nge-SMS kancane ning Batam, "Mbak, misalnya ono piye?" Wah, selamat. Ada perencanaan kabur, wah. Ya pokoknya delok-delok lah. Anu cara mungkin istilahnya wali ijbar itu sah haitsu la adawata bainahuma zahira. Jadi wali itu hubungannya baik-baik saja. Tapi kalau enggak ya tetap enggak. Jadi jangan kira semua bapak itu wali ijbar ya, haitsu la adawata bainahuma zahira. Tapi nek ana adawah tetap enggak ijbar. Ini kalau setuju model-model bangun, oke, kudu di kombinasi mbek adat Jawa. Iki cah wedok itu duwe rasa. Wong dekne sing dikeloni kan duwe rasa. Terus gak iso wali ijbar saenake. Direwabno cah elek. Terus mentang-mentang hafid kere. Terus kata rezeki muni tawakal. Tapi gak apa-apaan maksudnya kudu jelas. Wene kae wa ate untuk midauna Orang. Jadi ya jelas ya, jadi tahakkul isyad ala ridal mar'ah itu yu'tabaru ridho, ridho lho. Nak ning bikir kan ridhoha sukutuha, terus ora ono adawah zahira. Terus wali deha ijbar, tapi wali sing kamalus syafaqah, napa? Kamalus syafaqah. Piye-piye wali iku dikai hak ijbar iku ora kok cek kosong. Jadi fikih-fikih li kamali syafaqati normali seorang bapak itu mesti kamalus syafaqah, maka duwe hak ijbar karena nggak mungkin ya dha'uha ala nahwi fasik au fajir. Saking syafaqahnya kan dijamin, digaransi wali tadi tidak akan menikahkan sama rojulun fajir atau, tapi saya ini mestinya orang natijah hukum ketika wali ini fasik atau wali ini tidak syafaqah, menurut saya jangan diberi hak ijbar kan saat itu anak ini. Jadi menurut saya illatul hukmi bapak jika hak ijbar itu kan karena likamalis. Zaman akhir kan, nyuwun sewu, kan banyak orang yang sudah tidak kamalis, bahkan syafaqah saja tidak kok sempurna, syafaqah saja tidak. Padahal semua fikih menulis sampai diberi ijbar likamal, bukan sekedar li syafaqah. Semua teks fikih itu likamalis syafaqah, karena syafaqahnya dianggap sempurna sehingga diberi hak ijbar. Cara kula ngono niku kudu dievaluasi. Nah, ini cara Abu Hanifah itu ora ngono-ngono. Wah, ini kali hakul mar'ah. Wong waline sing ngubungi iki. Abu Hanifah itu fanatik bela hak perempuan. Jadi malah waline sing kudu anut. Lha bocah elek gak gaya ya. Isin bocah ngawur. Saya gaul milenial, wah ayo terus. Wong lanang ketune apa ora duwe dhuwit. Tidak di Jakarta yo ora roh, tiket yo ora roh. Roh jima tok sedia anak ini. Oh, isin ngawur sembrono. Oh, sembrono wis. Nah, kalau setuju Mu'in itu termasuk modern, Mu'in itu visi modern. Nah, beliau ngendikan apa? Wali ijbar itu haitsu la adawata bainahuma. Karena kalau tidak ada adawah kan anak komunikasi, no? Komunikasi. Misalnya nggak ada adawah kan rileks. Untuk ya kita antokno Zaid belum tau orang. Zaid kok janganlah takok kanca-kanca ini Zaid piye? Berarti takok kanca ganteng, Mbak, ganteng kan ono polling. Oke, Pak, bener kan? Jadi kalau tidak ada adawah kan ono komunikasi. Tapi nek ora adawah kan seneng mangan tahunan, ngerti-ngerti dinikahno. Dintukno cah elek. Mok didol iki kabeh iku ora jelas mbok tenan mbok ora. Ini sarang, alumni Lirboyo kan. Ya alumni maknane kan metu kok pondok tok. Jangan mau coba haplanya kan kudu diuji apa? Nah, cawe-cawe kudu kesunatan. Alumni aku sama maca Wahab, Pak, sing jelas. Misalnya mau judulnya tak tengah. Ya, sama saya tak tahu judulnya tak. Ya, ngono repot toh. Wa istahab wali jadu ala ridal mar'a yang atas ceritanya cawe itu itu tak baru sekiranya dan bilang apa itu ridal mar'a tadi ya, narido yusayib bin Nasi narido dikri apa sukut atau tidak berontak, tapi kabeh iku ta'alluq ning gone haitsu la adawata bainahuma wa istaratu lan ora syarat. Ayo.